Lomboknya mboten enten, Bu. Kosong. Tuti. Tuti lomboknya. Lombok. Lanjut. Lombok apa? Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi belanja lagi ketang moro ning Alfamart. Telah sabun iki wae cangsel kan jenis apa cah? Tenggene iya. Oh dicikuk bakul kabeh ambek ngono yung peni. Lanjut teko bar ya. Kamu tak kok kena renek. Heeh, Mas. Nggih nembe paling Bu. Tetep siti meng paling siti nang getas. Lanjut. Masak. Apa, Mas? Ono lho anak landhep kuwi lho, Rat. Sop. Sopan. Entar ya sik anak. Iya rek iki mang kono Ijenan. jane, Mas. Iya, bisa. Lombok salah sih, Mas. Lombok Lombok lah. Mboten enten lombok. alah. Piye? Sing esuk lombok. Nah, kalau rawani kulan lombok guys, lombok lalang. Walah yo 5 kilo ya aku mangi. Iya wong Jadi yo. wis 5 kilo ya. Kok ya 10 kilo. Ya delalah imah prai. Emang bakal akeh sing prai guys. Dadi Aku dam karo nggo akeh. Aku iki saya. Iki 9.000 ya. Mas apa Bu jenengan? Mare. Ayo lagi. Hah? Bayem 1000. Asen. Kan Aku lo ngenteni nang dopo. Ini. bolu. Aku nang ngene mbak Aku ora hambar minggu dadi nang telepon putih. Amalu. apa nek di wektu isuk duwe ora. Kilo ada 20 sama liter ya. Heeh. Sabun. Iya. Stok. Stok. Di anu sik to, dimasak sik. Balungane. Ya pas ya, Mas. Oke, tinggal sesok ngono. Oke. Kadang kulkas. Oke. Lek ketolek dengan Nah. Sewa. Ya saya ulah. Tahu-tahu ya isak kok. Di tahu. Iki. Iki ngarepan. Iki lho, Mas. Iku aja melih. Tahu sik oke bro, seneng. Pas ya. Susuk perlu lho. Ya lan lah. Tahu cek pira iki? Ya akeh. Telu Papat. Tempene sing tak, Bro. Iki aku. Iki 3, 4 ambek 5. Songo. Susuk celani lho. Bisa nambah. Aku bisa pesan loro. Nah, enak bisa tak. Ya yo minta Ibu. Iki lho nek salampak. Tambah abang anake. Kosong ora duwe. Oh yo ini lek. Nek manang yo GR. Icak ki mah lagi entuk ngene lek sampe. Pindang ae mbek greh. Lek cegok lek. Aku mah tuku kuwi. Pak, ngono lho. Balur iki. Tua lho. Morotua. Morotone Pardi, guys. Juga lek. Kang Kriting morotuane Pardi. Koncone sekolah kok. Anake koncone sekolah. Pindang 3.000. Pira lek? 2.000 ya. Lek loro 2.000. Oh, 3.000 ya. Pak Ciko. Barek ke anak. Ayo kan kok ijeh jane. Lek wong aku. Enggak blowing ya. Iki. Aku ngelih blowing apik cilik-cilik. Lembut no. Lho tapi ya pagakane anu ta. Lah kan Mbak Yun narep. Sama iki lho pagaan ki anyar. Dosen karo capar. Mbok gawe pot. Sampai Sampai sitok.
Iki kan pas wae, Cak. Piro sih, Tok? 2000. Bojo kok kan. Arep mek aku. Gak kan bojo kok. Lho, nek kowe masak tak cukup. Kuwi ra wis ngerti. Kan jupuk kuwi tak ambil. Iki arep pakai dhewe. Jadi siji bayar Gus. Iki tok. Telu ambek apa? Iki nek telu yo joli. Lah yo tak hitung telu ben 8, bodoh. Kita hitung 8. Ya siap. Wis bayari anak-anak. Oh, nyare cilik iki lagi kok. Asin. Wes. Ambek jajane stok. Iya, susur ya. Karek sitak tok jajane. Karek sitak. Sing tak gowo iki. Nah sesuk lho anu. Wis normal bakul-bakul do menyang kabeh. Anu, lombok-lombok Kang. Iya, lomba-lomba do. Karena ngono kan bakul-bakul lagi mah aku gawe 5 kondang. Liyane do makan kabeh mu kaya ngono kae kakean. Lombok enak kakean ngono ya. Iya ora kena di nunggu. Tibake jare. Lah bayar ana bakul. Belanja wong tuh. Gak rek, gak penting tok rek. Ka ambek anu nanang. Oh nanang. Tapi nanang yo gak enak lombok iki mang jarene. Hah? Jane jatahku. Aku kene padha ae to. Iya, Begini lek kakean paling. Tutup kan ngono ya tok. Enak yo per bakul jane. enak ya, Mas. Ngono. Tapi wis anu Info gara-gara Nanang ambek aku saya kok togel grupnya sing ana sing nesu. Oh. Dikeluarkan. Joko gara-gara kuwi, Bro. Mas mau kita. Heeh. Lah kuwi kan di grup panggilan kan Nanang teko. Ten dikelen apa ten gini ngono. Iku dadi lolone grup ah. Sing sitoke sing seneng sing sitok ora ngono Joko nesu. Kan Nanang barang yang metu ae. Iki Kang di kanu. Aku Wimah, Seh Nanang, Jono, Kemplah, Iyon kabeh. Di grup wong 10 wong 12 kae. Iku tar-katir gara-garane ya. Nomor Ndi, Bro? ditung sak. Sini Mas. Wis gampang iki tak hitung sik loro. Telu. Untuk 5 sak ngono 8. 10. 15. 20. 23 ambek Papat. 23 ambek 8. Telu siji. 23 ambek 8 iki gak terus siji. 23 karo 8. Telu siji ya. Terus siji terusan Mbak Yun mang. bajin piro Mang? 8.000. Tambah jalan stok nang. Lah ya 8.000 belanja gitu. Berarti 8. Berarti 9.000 ya. Terus siji tambah 9.000. 40. Harus jajanku telu. Apa telu? Wah. Gua sih ki Pecah mbak dhewe. kita banyak Mang. Tambah telu. Dek kaya, dek oke dek. Dia bergesek di ngalor wong. Dek info selalu jajan terus selama urung melendung pokoke. Tunggu dos. Iki ya duwe. Balik kono. Nang dompet lah ini. Ya dompetan apa kok? Cuk, anu wae dari wong. Ini ki lho biasane cah. Duwi belanja dulu dompet kan. Mbak bisa ya. Udah mau disapa ngomong. Kurane gitu. Dengan Mbak Pipi dulu ya Ya kan. damai wis Damai. ndamai. Sama laran Ren, kena kopi sa. Ojo aku lagi ngono. Tidak pengen kopi. Aku tak rono sik engko tak ampiri ngono. Oh, Nek damai ya. Siap damai. Ngetrop pesanan. Siap bos, damai bos. Oke. Kurane lho bos. Iya, damai. Kok mampir ya Ya bos. elang ngono kan luwih damai. Ya. Ya Allah sepurane. Sepurane bosku. Iya toki kok ya lali ranggo bawa duit, koplet. Iya toto. Oh alah, koplak.
Ini belanja ini kan iwak asin guys, iwak asin ini seneng Piro apa? 40 piro? Sewenengan. Ayam ijek-ijek. Kepala nih. Panggilan yo ra doyan. Aku jane yo duwe Ayo duwe yo. balungan, aku cek duwe balungan nek. Ngono jangan kepala santai. Guys, lanjut iki awake dhewe arep ning gone Lektri ya, mari blonjo. Iki arep ngeteri Magicom karena Magicom yang dari family online, family subscribe Kalimantan TV dulu tuh yang satu kan paketannya sampai sini wis dipakai. Lah Magicom yang kita beli sendiri ini itu mau tak kasihkan Lektri karena punyanya Lektri rusak. Terus kalian kita mau ngasihkan rezeki dari family online buat Dede Azril, jadi sekalian bareng-bareng pisan. Pokoknya terima kasih buat family online yang setia like, comment, subscribe, anti skip selalu ngasih support dukungan yang luar biasa, ngasih rezeki yang luar biasa ke keluarga besar Kalimantan TV. Semoga dimanapun berada selalu sehat, panjang umur, murah rezeki. Pokoknya terima kasih buat semuanya. Lemah telas Gusti Allah subhanahu. Iki jagungnya kene wis mulai tuwek-tuwek guys ya. Wis disempeti. Ngene iki lho dro nang kene ngangguak-guak guys. Ning Blitar jarene Mak Darti kae kebon tuwek-tuweke dipaki. Nang kene guak-guak soalnya sing duwe sapi jarang. Sing duwe sapi jarang. Mbah. Langete wapi. Wow. Ngerumpuk mak-mak bareng. Ngerumpuk ning ngene guys ya padha aku ya lemu. Azril. Nah. Bos, masih komet bos. Asik. Keisi nama. Lah iya aku lak ngomong seneng omah to, bedanku seneng omah. Wes tuku tak wesno kuwe. Asik. Lah mancine ndi lho? Mancine gue mancinem dhewe, manciku urung teko. Oh, gak sedeng iki. Hah? Iki cendek kok. Masa gak sedek ukuranmu piro? Bisa awakmu ya, Bang. Iki sanggone tante iki cendek iki mancine. Ketok endek kok. Gak dawa kan aku dawa kok. Yo engko tak siling manciku sik. Lah manciku asline sing Kari, pali. Kari ning Kertosono maksudnya lah maket mau ki gak didelok sik, gak dibuka sik. Jerone Mbak Iwi langsung dikirim lah bae mancine. Kari ning kono. Ya engko mancine tak. Iki ndek kok. Nggo mancing kok dawa. Iki sak kebene. Oh kok ngene iki apa? Kok mbok senene iki apa? Gua gak doyan. Kok kok gak doyan. Apa? Hah? Sopo sing mbok seneni sopo? Sasi kamera. Sing di sing mbok seneni. Bayang to. Gak doyan. Bit. Ya bit. Ya nyeneni wong ndak. Bit. Gak gelem aku. Ndang kate nanti nak. Wah gak doyan. Apa nama kerupuk buat nang kok Alah wis. Ah. Bon Dek, iki prototo SES wah Mas. Ya sik. Tukel. Misal lho, tukel. Iya bener. Ya wong mangane Mas, tukel. Nah, iki wae pripun ora nek telake kucing. Iki anak titipan nek. Kena rezeki kanggo hasil. Ndi? Iki. Lungguh kene lho penak. Lagi ana video aja lah aku nang kok. Rezekinya Azril guys. Jadi lanjut yang omah kan luwe abdole penak iki ning omah. Langsung. Uang pokok terima kasih banyak buat hamba Allah yang ada di Jakarta. Beliaunya itu
asli Grobogan tapi merantau di Jakarta. Lah nitip uang jajan buat dihasil. Pokok terima kasih banyak nggih Pak. Rezekinya semoga panjenengan diperlancar segala urusan, pekerjaan, pokok semuanya. Semoga selalu diberi sehat, panjang umur, murah rezeki, sudah berbagi rezeki ning gone lektrinya. Sril. Nggih, ambil uang buat beli es krim. Terima kasih ya, Cik. Terima kasih nggih Pak, ampun ngasih rezeki, mugi-mugi lancar. Amin. Lah merantau, sehat selalu. Amin. Nggih. Semuanya asli ini Lemah Grobogan. teles Gusti Allah sing bales. Amin. Asli Grobogan tapi beliaunya ini merantau ning Jakarta. Nitip rezeki kanggo dihasilke. Bekel om dada Dadah Om, dadah. Dadah. Om. Om dadana. Kispe. Kisbe cium jauh. Nah tau malah kok ijo pisan matane. Seperti Kok terus kabeh. bar kecak iki mung ceritane. Kisbe. Kispe. Kisbe. Aduh matane ijo. Kisbenya ketutupan. Ya alhamdulillah Pak wis udah disampaikan ke Lektri pesannya amanah ya alhamdulillah. Oh se susune mae monyor-monyor kok njaluk mie. Dulu anteng-anteng. Anteng-anteng mbok jikok sana. Ora enak. Enak. Mbok gua ini. Entar lemas sih gua. Palsu. Anteng-anteng bulan. Gulain. Nanti orang nanti. Pak makasih banyak buat semuanya guys yang senantiasa support Ade. Masya Allah puji syukur banget Ade. Maksudnya ini rasa syukur Ade maksudnya ketika kita dimanapun berada tuh dilalah orang sekeliling kita tuh selalu kecipratan rezeki nih. Alhamdulillah tak dewi ya dalane. Hamba Allah lewat awake dhewe. Jadi masya Allah sekali. Jadi Ade sangat bersyukur lah. Alhamdulillah. Wong sing cedak karo dhewe, sing kenal karo dhewe, mau kecipratan untuk rezeki ini itu sangat-sangat luar biasa. Makasih buat family online setia anti skip, ngutul selalu nonton video awake dhewe, selalu setia, masya Allah sekali berbagi rezeki, like, comment, subscribe, pokok semuanya makasih banyak. Muga-muga dulu-dulu rantone sapa kono ya dikei seger waras. Amin. Lan golek sandang pangan ya dilancarne, penting aja gampang-gampang percaya karo wong. Amin. Terus ojo sekali-sekali hitung-hitungan utang piutang, karena intinya utang piutang saiki marai ruwet, marai apa jenenge, marai medhot silaturahmi. Aku elek kutri ki lagi utang tak kae. Tenan, jawab utangnya aku gak. Tapi aku ngelungi ning utang ning aku mau. Soalnya utang ning kok ruwet, utang intine ngruwet mulai mbah kuwi dulur, mbah kuwi tangga, mbah kanca utang ki ruwet. Karena zaman saiki utang kuwi meskipun tidak semuanya ya, dari 1% ke 100% itu tidak semuanya orang itu seperti itu. Tapi sekarang tuh masalahnya kalah karo mayoritas. Jadi tidak seperti itu, kalah karo mayoritas. Mayoritas wong utang dibalas karo silang, dibakar perang guys, perang maut ya. Jadi mending gak usah, mending dhewe nek katakanlah enak rezeki ya diwenehi ketimbang utang engko hitung-hitungane oleh beban mental mumet, malah gegeran, medhot kanca, medhot silaturahmi dan lain sebagainya. Kok makasih banyak buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali tutul abang-abang lali mantan TV, anak kos, anak polos. Sukses selalu buat family Indonesia, luar negeri, online semuanya, family Blitar, Waro, Kertosono, Bluro, Ngawi, Indonesia, luar negeri semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes, syukur-syukur.